Wiwitane handerek sang peke priya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe oper ngono entuk dindo suarane utuh kok iki elok tenan. Selendang kuning kang saking woke swara kurang premono ning wasis angungrung hangungrum marang bendoro sang dyah ayu picer ngincangake alis ngincangake alis pripun mas? Ya alis iki dipiye ini? Dicukur. Dicukur. Tuku alis. Terus tresno sesideman. Buka celuk Mbak Yu Pahmi. Ya iki kok oleh elok tenan. Monggo. Halo we becik paten ono timbang papisahan sakyakan sulestio tak rewangi samudeno marang kulawarga kerewolan to putra aku isih mampu ngladeni solahmu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung angrungrungan jentung jiwa raga mumbok kurung kehormatan manggrong rubuh nganti pinjung urip ana kutha gedhi kowe dak tokake omahan isine kowe dikecelke Mas Wadi ben ras ragenane sandang laras warga amas tidak wujud ke menengok live streaming putra usaha multimedia gua beli sana kadang wonten putih papan wonten Jakarta luar negeri sakit biar ngakin lumantar YouTube putra usaha multimedia sandang laras sanging dukuh Sukorjo duyungan sederus ragen kalau suatu hal ini pun Roko Mas Edi Susanto, Ibu Endang Oper Mbak Wida
Persiapan mangke Pakde Gemuk saking daerah Purwosuman. Nggih, iki perwakilan saking Purwosuman mangke ben woro-woro nek Sukorjo ndujukan iku pun wonten klendengan sandang laras Pakde Gemuk mangke katur. Nggih, iki tukang golek job gula sinden. Monggo Mbak. Lewat kincanging Gunging panuwun